billahi minasy syaithanir rajim. Natlu 'alaika min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumi yu'minun. Zuyyina lin-nasi hubbu syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah minadh dhahabi wal fiddah wal khaylil musawwamah wal an'ami wal harf. Dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Sahabat, para askar, kumpul ya. Sawise sira kumpul, seret Mas Ito, hadapkan maring aku. Ya. Mas Ito, maju. Mas Ito, di luar dugaan sama sekali sirah. Sirah hanya predikate babu istana. Tapi lo mengapa secara tiba-tiba sirah melanggar mari kehesaan Tuhanku Piron? Jawab Mas Ito. Mas Ito, apa sira orang weding dengan aku, ha? Dan dengan sejumlah yang para laskar? Mas Ito, aku jaluk jawabanmu kang pasti. Apa pengen urip? Apa pengen mati? Jawab. Tuan Hamad,
Sejatine ingsun ora keberatan menghadapi seribu macam sukar ya ingkang abang. Anangi, ingsun boten sanggup tuan yen kongkon ngucap Fir'aun pangerane alam kabeh. Bisa berdebat sida. Bener-bener cuki mai sida. Hoi Masito, bukankah kakak ngatur rezeki ni manusia kabeh sumramba ing alam panah? Bukankah Tuan Fir'aun Masito pencipta alam semesta? Bukankah Tuan Fir'aun Masito? Hah? Sebutlah asma Tuhanku Fir'aun. Sebutlah Masito. Pembesar-pembesar ing Mesir, kabeh rakyat ing Mesir sinujud sinembah lan percaya bahwa Fir'aun adalah Tuhanku, ngerti? Nah, sira babu ora percaya. Tuan, rajagatku menaring alam indah, ora ana sewijining dat kang disembah, dipuja serta dipuji. Amin Gusti Allah Tuhan. Gustine sealam kabeh termasuk Pangeran Tuan Fir'aun lan Tuan Haman. Hah? Allah? Apa iku Allah? Hah? Aku nembe ngerti, nembe weru ucapan Allah. Maling Allah, maling, maling ya Allah. Ya Allah. Ampun Tuhan. Ayo, maling Allah. Bukankah Robul A'la Abu Seka ila Fir'aun? Tidak ada Tuhan selain Tuhanku Fir'aun. Koplok sira. Hah? Cuki main. Allah, kita masuk. Ayo sira. Askar, siksa. Ampun Tuhan. Disiksa beli karena dosa masih tokang kanggo korban. Hai para laskar, halo para sahabat, namun ingsun meneliti ilmu caplan pangan di Kamasito, iki bener-bener wis ingkar maring kepercayaan Tuhanku Fir'aun. Ayo pada kita gawe neraka ya. Kayu-kayu kang gedelan garing dikumpulaken, ngemet lengah dibanjur disunet gawe geni neraka. Masito satu-satu ning jalan orang ana liar kudu digeburaken ning neraka iki. Ayo Masito, apa pengen geburin neraka? Apa pengen urip? Apa pengen urip? Sebutlah Robul A'la Abu Seka ila Tuhanku Fir'aun. Ayo, apa sira pengen neraka? Mungkin sira orang jawab. Oh, meneng bae sira ya. Dasar sira pengen mati sira. Kunyuk. Ibu Rama rela mati kanggo ngadepi siksaan. Siksaan raja zalim Fir'aun. Sengaja nageni kang dakaragani ibu lan Rama. Ibu rasa aniaya kacung kang nembe umur patang budi. Turung duwe dosa lan noda kacung. Sama sama tuh. Ampun Gusti. Ya Allah, ya Rabbi. Allah.
ingsun ikhlas ridho pejah gebur bebarengan ana ing genine Raja Fir'aun. Fir'aun kang kedeleng dening mata dunia luhur derajat lan martabate, ananging hina dina dening pandangan Allah wiwit dunia sampai akhirat. Tapi sebaliknya ibu Rama, senajan sifate babu tukang sisir kang hina dina, nanging kelawan iman lan takwa, Gusti Allah bakal nyawisaken kenikmatan swarga kang nandingi kratoning Raja Fir'aun. Mas Ito, ayo gebur, bling gebur. Jadi apa sirah? Ayo gebur. Ampun Tuhan. Tidak ada ampun bagimu, ah? Ampun Tuhan. Langkah ampun. Ya Allah. Ya Allah. Apa? Allah. Ya kurang ajar. Engkang sampun wonten tengayunanipun panjenengan, senantiasa kula ngantosi segala pituah lan saran saking panjenengan enggal kawedharaken dumateng kawula minangka putranipun panjenengan Abah. Harun dawuh timbalan, sengaja saliramu tak undang ana ing arsa Abah, deleng kemelut kang terjadi pada dewasa iki, terutama saliramu deleng kelawan mata kepala dewek kisah Bani Kibti lan Bani Israel kang perlu dadia permasalahan. Sebab Harun kudu duwe swijining catatan wahyu kang misten sampeaken melalui Jibril alaihi salam. Bener pisan sa ucapke Kanjeng Rama, lawas wis rong wulan ninggalaken ibumu Siti Solihah. Marganeng kepengen menyelami apa kebijaksanaan-kebijaksanaan kang patut den tempuh marang Abah uga marang saliramu. Kita sembari berdoa marang Yang Maha Kuasa, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kekuatan lahir dan batin dalam rangka menyampaikan dakwah terutama anak ing Bani Israel lan Bani Kibti. Sampun kuatos Abah, senajana Arun ingkang minangka generasi muda patut kangge contoh lan tuladan ing masyarakat khususnya. Sampun kuatos Abah. Senajan Arun Musa kang masih muda, thank you.
Kanjeng Rama sering mengibaratkan marang para kawula muda Harun. Apa iku pemuda, apa iku pemudi? Dan ibaratakan laksana bunga mawar semerbak mewangi. Kang Andeleng merasa terpesona lan tergiur kepengen memiliki. Tapi ingat, bunga mawar semerbak mewangi, lama kelamaan, karena terik matahari, sang bunga layu, lan akhirnya gugur ana ing bumi. Kang Maune sangat disayang lan disanjung marang kabe manusa, sing akhirnya dadi puing-puing berserakan kang oranana maknane. Semonoga sipate wong nom justru dituntut masa muda. Masa muda adalah masa bakti. Bakti demi bangsa, demi umat. Justru Kanjeng Rama mengharapkan eksistensimu lan dedikasimu di hadapan Bani Kipti lan Bani Israel. Gejolak rasa kekurang puasan marang Raja Kang Aku Tuhan, Fir'aun. Sungguh tinggi Tuhan kita, kami lindungi alamsa. Memang leres Abah, segala ucap lan pangandikanipun panjenengan. Kaula anyawang manusia kang urip ning alam dunia. Kata manusia kang disiksa, kata manusia kang disengsara marang inggih menika Fir'aun. Panjenengan ingkang minangkap penegak keadilan, kula nyuwun pripun saenes supados Fir'aun niki sampun sering-sering angucap Tuhan niku. Patut den catat marang Mas Putra Harun, wahyu kang den sampeaken marang Jibril alaihi salam marang saliramu. Uga Kanjeng Rama wanti-wanti marang saliramu satu syair, izzud dunya bil mali wa izzul akhirati bis solihil a'mal. Keluhuran dunia dan capek kelawan harta, tapi sebaliknya keluhuran akhirat dan capek kelawan amal kang soleh. Ngerti Harun? Yes. Sekedar sekelompok kang tersisih saking kaum-kaum Bani Israel Harun. Tapi semonoga priwen rekalan pendayane Kanjeng Rama uga saliramu bebarengan mlebu ana ing kerajaan Mesir. Kita pura-pura kalah tapi untuk menang, dengan catatan tanam tauhid marang dada saliramu ang rupakakan bekal dakwah kelawan nawaitu rasa hubbul waton yang tandai rasa cinta tanah air. Mulane Harun gregah kelawan Abah, ayo berbarengan melebu anak ing kraton Mesir. Sumangga Abah. Mudah-mudahan kelawan bahan orientasi lan observasi Abah kelawan saliramu ang rupakaken bekal kanggo ngajak marang umat Bani Kipti lan Bani Israel percaya marang Yang Maha Kuasa. Ayo mangkat kelawan Abah. Mangga. Wah,
genting bawaning angin, kulepat bawaning kilat senambungan beja palawarta, tembung rawat-rawat kang din terima marang balaham, kelawan ucapan inna lillahi wa inna lillahi rojiun, kelawan kematian almarhumah Masito, laksana gempa bumi ing pemerintahan Mesir, kelawan tumindak Fir'aun kang ora mengenal belas kasihan, ora mengenal kasih sayang marang swijining sepepadan manungsa, terutama manusia kang beriman marang dat pencipta alam semesta. Ananging isun percaya yang yakin, kesukaan dunia laksana ngimpine wong tuwa. Bener pisan sa ucapi andelengaken sumrambai manungsa kang khususe ing Mesir, senantiasa ratapan tangis, cucuran air mata, linangan banyu larangan, senambat memohon marang Tuhan kang maha kuasa, mengharapkan lepas saking belenggu-belenggu kekejaman Fir'aun kang ora mengenal welas asih, kelawan angaku dirine pencipta alam semesta, kelawan mengaku dirine pengatur alam, ananging isun yakin khususe Bani Kibti senantiasa ora percaya, amarga kelawan anane manusia kang soleh, manusia kang bakti marang Tuhan, sumera dening keadilan Tuhan kang maha kuasa. Rinuat dening yang jagat pratingkah, sampurna patin yang reki, iku angrupakan manusia-manusia kang soleh, senantiasa husu tedunga marang dat pencipta alam semesta, kelawan rela ikhlas rido kematian manusia iwal di tangan Tuhan. Wong kang ora mati kenang pedang bakal mati kenang dalan sejen, warna-warni penyebab kematian ananging sebenarnya cuman sewiji iwal takdire Tuhan pencipta alam semesta. Kang disebut zaman jahiliyah, seolah-olah aus akan keadilan. Sun yakin dan percaya
khususe Bani Kibti. Ananging memaksakan zaman berlawanan laksana anggoleti geni ing sejroning banyu. Ananging kelawan nawala kang wis den trima marang isun, tertanda Fir'on kang mengaku dirine Tuhan, balham supaya jengkar saking panggonan. Ya, apakah termasuk balham wis tertuduh dampak negatif bahwa aku kang ora seneng marang tumindak Tuan Fir'on? Ananging isun bertekad sumerah dening Yang Maha Kuasa alai debak paraning banyu, wong ala ketara wong bener ketemu. Walakang den terima musti sun bakal kebat cukat gandang pertela menghadap marang Tuan Fir'on, gerangan apa sing bakal menyebabkan marang diri balham? Ya Tuan Fir'on, agung palamarta balham bade rawuh dumateng istana Mesir.
darul jamaah kubarul aulia il kiram wa kubarul habaibul mukarramah alaikum tahitau wassalaman bihadil majlis. Wahai para pembesar, para sahabat, para laskar, kamu merbayaksa ngapacak baris ing pendopo agung Mesir ingsun atas nama wakil Sri Baginda Tuhanku Fir'aun pertama-tama mengucap terima kasih atas ketaatan kalian para pembesar pengabdi pengagung ing Mesir. Ini Imron baik uga ingsun rasa bangga pertama-tama maring pribadi Imron uga sang yuga Harun kang setiap saat ora ketinggalan sinujud sinemba. Menunjukkan satu pengabdian lawan Sri Baginda Tuhanku ya Fir'aun. Sehubungan kelawan maklumat saking panjenengan sengaja kaulah saking padepokan Madyan lawan ingkang putra Harun kangge menghadiri wontenipun rapat akbar dateng majlis agung Mesir ingriki. Mila saking arah makaten sumangga dateng panjenengan minangka perdana menteri sekaligus orang kedua saking panjenengan Tuan Fir'aun kangge memberikan beberapa hal ingkang patut dipun memaklumi wontening para laskar para kerabat wontening kerajaan Mesir ingriki. Para sahabat uga askar ing Mesir wis tunduk karena waktu. Karena mangsa nitis karena wanci wis waktune Sri Baginda Maharaj Tuhanku Fir'aun akan menduduki kursi gading singgasana berhadapan bersama kalian askar sahabat ing Mesir. Mangga Harun, perlu kita sambut keagungan Sri Baginda Maharaj Tuhanku Fir'aun kairing dengan lagu kebanggaan Jipang Istana Mesir menandakan Sri Baginda akan menduduki kursi gading singgasana. Sahabat para askar-askar kalian,
baik. Kabeh rakyat Mesir percaya anane aku Tuhan. Percaya ya Tuhanku. Pencipta alam semesta, bumi langit saya sini. Tuhan singgawe bumi, singgawe langit, lintang, bulan, angin srengenge, ngupai rejeki, ngupai ganjaran marang selumayang bumi sekurep yang langit menusa kabe Tuhan mu aku iki ya. Pangeran ira iki ya, Allah ira ya. Sapa sing bling anggap Tuhan marang aku, sapa sing bling anggap pangeran. Haman siksa neraka duwe dhewek, swarga duwe dhewek, wetroto duwe dhewek, widadari duwe dhewek. Betul Tuhanku. Usul Tuhanku Fir'aun. Wah, aman, apa kekurangan? Tuhanku, kurang apa narakane? Kayo bonge laka sing garing Tuhanku. Tuku 16 kibik maning ya. Jagate udan bae, kayue pada teles Tuhanku Fir'aun. Sedia bensin patang drim maning kanggo naraka. Aja dikurangi bensinnya, aja dikurangi naraka supaya bagus. Tuhan aku, pencipta alam semesta. King of King, raja sekalian raja. Tuhanku Fir'aun, mengenai widadari maning Tuhan, jumlah kang 40 kurang Tuhanku. Kurang pira widadari? Mungala 34 Tuhan. Sing nenem pada lula menci widadari. Sing nenem lagi plesir ora teka-teka Tuhan. Wadang dong breksa kumpul lele kabeh. Khawatir jadi pangeran langgang beli ya, jadi Gusti Allah langgang beli. Khawatir ana beli musuh si kakang istriku. Raka Baginda, panjenengan sampun nggarai perasaan. Khawatir lan wapas. Kapan panjenengan pangeran? Panjenengan kuasa di atas segala-galanya ya kakak. Ya. Aku puasa ya. Puasa. Aku Tuhan ya. Pencipta alam semesta iwal panjenengan. Pangeran aku ya. Pangeran. Kados pundisi dados nggarai ati kang wakwas, ati kang khawatir. Pangeranmu bengi ngimpi ya. Oh. Iya. Ngimpi. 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 Ngimpi.
percaya. Percaya sedang rakyat seluruh negara Mesir bahwa aku Tuhan pencipta alam semesta ya. Amin. Tapi masih gue khawatir si Randoko. Aja, khawatir. Akang masih bimbang ini ya. Kenang ngimpin mau, ngimpi nguyu. Banyu uyu tadi serigala menerkam aku aman. Impen apa iku aman? Imron bisa beli nafsi impian aku. Imron aman. Impen ada di perdalam Tuhanku Fir'on. Hari impen kan kembangannya wong turu. Lamun tanpa turu Tuhanku mual ngimpi Sri Baginda. Konon dia loros. Tapi aku khawatir barangkas ngimpi mengkene. Khawatir anak singgung gua kena kuda di pangeran. Khawatir anak musuh. Impen blesak apa impen bagus iku Imron aman. Kini aku pangeran masih wedini impen masih wedini kertas. Percuma dari wong Amerika. Walau Imron, langgung saya Baginda tunjuk sinten ahli nujum atau pendeta kang cukup profesional dalam hal takwil mimpi Baginda. Mengkonon ya Pangestu, mudah-mudahan kelawan nujum pendeta ingkang panjenengan tunjuk mangke napa kejadian-kejadian dalam mimpi badai dipun wedaraken dumateng ahli nujum ingkang cukup profesi Baginda. Kita harus mencari pada orang yang ahli tiap silang impian ya. Makaten. Ya, Haman, panggil pendeta Sapa, sing biasa napsilaken badai impianiku, Ya Sri Baginda. Di daerah Mesir tiada dua tiga pendeta yang ahli takwil ila Balham Sri Baginda. Bener pisan ucapan Tuhanku Fir'on. Ya, aman. Bukankah Tuhan sudah mengirimkan surat terhadap pribadi Balham, Tuhan? Oh iya. Ya. Mengapa terlambat Balham hadir? Susuli supaya cepat menghadap pangeran, menghadap Tuhan. Mengapa Balham terlambat? Baik, Tuhanku. Wah, ini dia Balham supaya ganjaran ya, supaya ambekan sehingga we bumi langit sehingga we tikus aku ya. Macam-macam ucapan ini. Balham, jauh timbalan Baginda.
dang mrene kon badet ngimpi baham. Aku lagi bengi juma ngimpi, ngimpi nguyuh, banyu uyuh dadi serigala, serigala nerekam aku. Impen apa itu baham? Coba dibadet ke baham. Apa impen besak, apa impen bagus? Badetkan baham. Sabar baginda, badik baginda pinangkah perdikat yang jagat pratingkah, rumesah ayuning jagat, kedah sabar. Impen sampun dados sile impang gali, boten sekecai ing pamana. Ananging sederenge kula menyampaikan takwil impen, agung yang pangapunten. Dumateng sedaya jajaran para laskar, jajaran para sahabat, khususon ingkang kula hormati Gusti Imron, uga sedaya abdi Kraton Mesir. Apa blesak, apa bagus ya? Perhatikan. Mulai balam, jawab. Agunge pangapunten baginda Firaun, sederenge kaatur midanget kaula, panjenengan sampun kebranang kemulia, sampun ulate ngaduada alise anjen puru, semune anggeget wajah wedane dir senabet lan merang segedeng. Setuhune perkenankanlah hamba balham bade menyampaikan takwil impen panjenengan. Ya balham, persilahkan balham. Toya seseni ngandadosaken serigala, serigala anerkam panjenengan, panjenengan boten saged daya upaya napa-napa. Kula nyuwun agunging pangapunten, bilih takwil kula kurang berkenan dumateng panjenengan. Aku percaya karo balham. Balham adalah seorang tafsir impian. Aku percaya orang nanaing Mesir kejama balham dewek. Ayo buka, buka impian apa itu balham abuit ya. Mangke dibuka. Menurut takwil kang sampun kegores dening ramalan buku kaula baginda Firaun, wonten swijining tubuh rumah tangga turunan Bani Israil. Bakal andweni keturunan babare ing jabang bayi kelak kemudian, bakal ambakta kaume kangge menyebut atau memperorang mempercayai dumateng Tuan Firaun sebagai Tuhan. Benjang bakal menghancurkan mahliga kerajaan Firaun. Barang! Aku akan singa hancur!
panasih ngancuratkan. Raka bagian itu bahan. Ar panasih ngerusak istriku. Tenang, tenang. Apaan Raka Baginda wong kuasa? Bisa segala-gala, bisa nyitakan alam semesta, bisa gawe tikus, bisa gawe wiwita, bisa gawe kembang, segala-galanya kuasa pangkang. Ya, aku kuasa ya, aku pangeran ya, aku Gusti Allah. Ya, ya, Balham, sepisan maning sing jelas, Balham. Ya, Baginda Firhum, salah satu tubuh rumah tangga turunan Bani Israel, benjang bakal dueni keturunan lelaki yang bakal meruntuhkan mahligah kerajaan Firhum. Balham, ya, Haman, Imran, para askar-askar sahabat kalian. Pengumuman, maklumat pertama, Pendeta Balham menjawab bahwa nanti akan ada anak lahir lelaki yang akan menghancurkan aku. Anak bocah lanang siar pelahir, sing bakal jadi musuh aku. Haman, Imran, ajakan sensus perbuntingan ya di negara Mesir. Wong meteng dicatat. Lahir lanang dipateni. Pengumuman dari Tuhanmu, aman jalankan, aman Imran, para askar. Ham, Balham, jauh timbalan tuan. Siraki bisa latak ini. Maaf tuan, setuhune hubungan dereng nitis sama sekali. Durung nitis? Pangestu dalem. Oh, Tuhanku, durung nitis Tuhanku. Bocah ya durung nitis-nitis acan. Iya. Durung acan-acan nitis dulu. Oh. Fir'aun. Ya, Haman. Balham. Ya, Tuhan. Kita mawatir bae ning sirake melang bebodo. Diwas ngana kena undang-undang ibur ning Mesir. Akhire beli nyata. Berani sudah diangkat sumpah, Balham. Bertantenlah, Tuhan. Balham swijine pandeta kang titis ing pandelem landep timbang. Bagus. Ya, baiklah Sri Baginda Tuhanku Fir'aun. Imran, baik, maju Imran. Bagaimana Tuhanku? Haman, ya. Imran, peraskar sahabat kalian. Baik. Mulai ke bengi, rakyat Mesir lanang lawan wadon turunnya dipisah ya. Ambil aja nitis akan nitnya. Wong wadon ditum ning kali. Wong lanang turun ning lapangan spesial. Beli kena campur wong lanang karo wadon. Kuatir nitis dari Balham. Bocah singar kancurakan aku ya. Umumkan seluruh rakyat negara Mesir. Aman. Ya. Imran. Baik. Jalankan maklumat dari Tuhan ya. Baik. Hamba laksanakan Tuhanku. Hari di ayat istirahat kegugu. Macam-macam. Atas dasar keputusan Tuhanku Fir'aun bahwa wong wadon karo wong lanang beli kena campur saiki dibagi ya Imran, sira sing golongan wong lanang ya ngumpulaken wong lanang sira ya Imran, kita sing golongan ngumpulaken wong wadon. Mudah-mudahan Tuan Haman, Tuan Fir'aun bersama anakku Harun
siap untuk melaksanakan titah maklumat yang disampaikan Tuan Fir'aun. Barang siapa yang tidak turut bantuan Fir'aun, bikinlah kaniaya. Aman? Ya. Jalankan aman. Baik, Tuhanku, hamba laksanakan. Mron, siap. Ayolah, bareng-bareng tugas, Mron. Harun? Melu kalau lama, Harun, ya? Ya, Tuhanku. Mohon izin, Tuhanku. Hamba akan melaksanakan tugas dari Sri Baginda, Tuhanku Fir'aun. Fir'aun bersama sahabat kalian. Selamat bertugas. Selamat berpisah. Selamat bertugas. Kami sukses. Kami sukses. Jalan akan kelawan bengi,
marang isun kang dadini. Mudah-mudahan kacung arum benjangin wis meningkat kedewasaan, jadia manusia kang berguna, taat marang pelaturan-pelaturan negara bangsa katut agam. Anaing saat-saat saiki isun langka maning kang dipikiri maning, kijaba mikiri kang Mas Imron pirang minggu lawase. Senajan isun rumah tangga kang wis lawas jamane, anaing dasare wong rumah tangga ditinggal pirang minggu bae rasa kangen, rasa keyung-yung. Kaya ngapa anak tekane marang tempat panggung, mangkat kelawan keturunan kaya dine kacung arum orang anak tekan-tekan. Duh kang Mas Imron, apa beli kelingan ning isun kang dadi rasa kening bisa lucetane. Aduh Mas Imron, ayo bibentaikan bakawis kelingan ucap-ucap. Baka wong istriku wis diarani, yen estiku arane adem, yen triku arane telu. Wong wadon bisane tenang, yaiku bisane adem marang perkara barang kang telu, sandang, sanding, sandung. Memang isu ngerasakan bahagia ora kekurangan apa-apa. Anangi wong laki rabi ditinggal pira jamane, pirang minggu lawase tetep bae kaya-kaya kebayang bening mata kang Mas. Tulini ngendi kaya kang Mas Imron ananing bantu gas saking pangeran yaiku langka maning kang diucap awan kelawan bengi. Kang disembah-sembah marang hambaran ya. Isun orang ngerasakan betah selalu menyendiri anang tempat panggonan. Apa margane isun pengen sumeja amoleti ningendi tempat panggonan. Duh kang Mas Imron, kacung arum, bawa rasa isun rasa kangen kang Mas kacung. Ibu pengen ketemu pisan kelawan awal. Sumeja isun arep nanggalaken tempat panggonan. Isun arep angoliti kang Mas Imron ngendi tujuan dan ngendi tempat panggonan. Ngendi tempat kemaiti kulati mangsa urungan, senajan rumah tiabi pribasan saka kuat saka. Aku Harun dalam anak ing kancah perjuangan, jadikanlah satu kesempatan buat Harun sambil menyelam kita minum air.
sekalipun maklumat kelawan gencar. Fir'aun al-Mal'un menyampaikan maklumat marang Bani Israel lan Bani Kibbi. Aja sampai ana wong wadon, suami istri, atau kangora anduweni predikat suami istri campur, kang berlanjut kelawan kekhawatiran-kekhawatiran duwe anak lanang, sing akhire bisa lahir andadeaken salah suwijining soko guru umat kang bisa ngembangaken ide-ide kang bakal ngancuraken kekuasaan Fir'aun. Ingat Imran, orang Abah Imran, apa sengaja saliramu selalu menyertai Abah di satu saat suka lan duka? Sesungguhnya Allah berfirman, waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu inna akramakum indallahi atqakum. Sekalipun serat jagat mengakui tentang kepemimpinan Fir'aun kang aku Tuhan, kang aku raja di raja, kang aku maha berkuasa di atas segala-galane, tapi ingat firman Tuhan, kami menjadikan kamu berbangsa-bangsa lan berkafilah-kafilah supaya saling kenal mengenal. Sesungguhnya di antara kamu kang paling mulia di sisi Allah, yaitu wong-wong kang paling takwa. Ngerti? Perlu dadi catatan Harun, merupakan bekal saliramu anak ing kancah perjuangan ya. Kanjeng Rama usiane wis lanjut. Pelanjut risalah kebenaran adalah saliramu. Perlu dadi catatan ucapan-ucapane Abah marang saliramu. Hai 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 Imran. Imran, labbaik. Apa wis diatur, Mron? Sedaya sampun kula siapkan, Tuan Haman. Sedaya tertib, disiplin, dan terarah sesuai kelawan ketentuan maklumat Tuhan Fir'aun. Awas ya, dari pos ke pos kuduana sing jaga ya, Mron. Percayalah. Mungkinin, Mron. Kita kudu duwe kode-kode sing tertentu. Jadi antara kode aman kelawan kode ora aman. Coba aku njaluk pendapat Imran. Yen waktu aku kontrol yen aman priwen kode Imran. Coba Mas Putra Harun, lamun kode aman menurut saliramu apa? Laku misalnya ini Abah kode kangge ingih meniko boten sanes iwal kode kaula pinti lilit Abah. Oh iya iya iya, eling-eling anak siram Ron. Ya pendapatnya memang tepat. Jadi bakal kode timti lilit ku priwen kuno aman tak beli. Ingih meniko aman. Oh, jadi bakal aman timti lilit. Yen keadaan gawat,
Coba yen keadaan gawat priyen Harun? Kaulah Abah dereng mengertos inggih menika makna-makna gawat niki. Langkung sene panjenengan ingkang bedari Abah. Iki mengkenen, Tuan Haman. Iya. Jadi berkesimpulan sing penting metertib, disiplin aman. Jadi lamun kode aman. Tintililit. Yen kode gawat. Poncolo. Oh iya, bagus. Tadi tintililit aman. Poncolo gawat. Bagus. Awas dari pos ke pos. Dari pos ke pos dijaga ya. Iya. Dijaga tinggal. Aku arep kontrol ning bagian kana bagian peminggir ya. Selamat bertugas Tuan Haman. Hati-hati mron aja turu bae mron ya. Melek, bengi melek, ayu ngopi goreng apa segala saja turu mron ya. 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 Selamat bertugas Tuan. Anakku Harun. Sepi jempling orang nama suarane manungsa. Jangkrik kang sengaja menghiasi keheningan malam. Tapi Abah merasa terpanggil tersentuh hati nek. Eling marang purwa daksinya. Kawitan lan kawekasane ninggal ibumu. Siti Solihah kang anak ing Madian. Mungkin Mas Putra Harun uga andueni rasa kangen kelawan ibumu. Sebab jaman telung bulan Rama orang merasa tatap wajah kelawan ibumu. Rasa kangen masa wajah. Penting Harun, saliramu tek baca kelawan ramalan wajahmu, kelawan data-data wahyu Jibril alaihissalam, saliramu benjang jadi pemimpin. Ingat Harun, pemimpin patang perkara kang perlu jadi catatan. Pertama, saliramu kudu berlaku jujur lan kudu berlaku bener. Lah nomor loro kudu pandai bersyukur terhadap zat pencipta alam semesta. Lah nomor telu kudu merasa takut, merasa malu. Malu dalam arti kepada kejelekan. Sing nomor papat berakhlak karimah, berakhlak kang mulia. Sehingga kelawan nilai-nilai patang perkara tumancep marang dadamu. Berakhir kelawan imane kuat. Ilmune padat, amale hebat. Partisipasi aktif dengan pemerintah taat, kelawan masyarakat erat, kelawan pembangunan minat. Dadi catatan marang saliramu Harun. Mudah-mudahan Abah. Kerja keras anang setengah yang warna kaya-kaya lawan bisalah tempat panggungan kang Mas Imron iki lebah iki nanging orang nasa wijine menusa. Duh ningen di isin arep anggoliti kang Mas. Ningen di kang Mas jarene jaga nanging orang nana ning tempat panggonan iki. Oh, Kang Mas? Kang Mas? Ayo. Oh. Allahu Akbar. Ya Allah, Kang Mas. Karo
siapa, Rai? Tiang bekan, Kang Mas. Kita sampai Harun? Kacuk. Waras, Kacuk. Alhamdulillah, Ibu. Aduh, syukur, Kacuk. Ibu sampai kangen anggoleti awakmu, Kacuk. Ngomong-ngomong mungkin, Rai. Harus pulih, Kak. Ngomong-ngomong pertemuan Rai kelawan si kakang iki, pertemuan kang cukup mengkhawatirkan. Rasa khawatir ningatine. Sebab secara formal, secara resmi wis jadi maklumat ya. Maklumat Raja Fir'aun sing sapa menusane bergaul apa itu dengan unsur disengaja atau ora disengaja. Iki mantak dari tuduhan-tuduhan kang negatif, Rai. Jadi Harun, nah, supaya ibumu digawe satu peristirahatan khusus ya. Hah? Jadi ningen ditempate apa iku ning wiwitan kang gede sehingga orang anak menusa kang lewat beruh yen ibumu teka anak ing medan juang. Ya, nemoni Kanjeng Rama, ya. Nggih, Kang Mas. Sampeyan ngucap ingkang moko ten Kang Mas. Kula duki milari panjenengan, sanes mawon kula pengen istirahat kalian Kacung Arum. Nanging lawa itu kula pengen kepanggih kalian panjenengan pribadi Kang Mas. Maksudi apa, Kang Mas? Hah? Kang Mas. Panjenengan apa mboten kelingan Kang Mas? Panjenengan milar garwa kaula. Wonten Indria piyambekan mawon pinten minggu jamane Kang Mas. Apa Kang Mas mboten wonten belas kasihan dumateng garwa panjenengan Kang Mas? Kang Mas. Saking priwat kangen tanpa isin ucapan. Rai Siti Solihah. Awas, bukan dikebukan anak. Bukan penjaga. Anak penjagaan, ya. Tuan Haman banget ketate. Ya, nanging Kang Mas. Pribadi kula, Kang Mas. Ika bukan anak wong. Kang Mas. Iku. Wirang anak. Harun anak. Bagian baik antara keturunan kula kiambek. Wirang-wirang sepira, Kang Mas. Kang Mas. Kodi ingin iku anak. Eh, kodi. Kodi ingin. Kang Mas. Lah. Harun. Sejak sana, Kang Mas. Harun. Coba Harunnya rada singatuh setitik ya. Kalau disiapakan lah tempatnya ini diatur be Harun. Ya, kanggo ibumu istirahat. Ya. Kanjeng Rama pengen ngobrol kang Luwih suwe. Kepengen ngobrol kisah kehidupannya Kanjeng Rama anak ing medan juang ya. Kang Mas, larangan si larangan Kang Mas. Sampun nurut 100% dumateng Gusti Fir'aun. Yusuf. Ikan dua nama. Dan menjaga Kang Mas. Dua nama teka. Dua nama. Harun. Mohon Bu, coba diatur. Harun, dalam bagaimana keadaan Harun? Tintililit. Bagus. Harun, Arya Bairan di Imron Run. Sibuk istirahat. Istirahat. Yen waya arip jam rolas kun gawe wedang kopi ya. Bila perlu gawe sega goreng. Dari keadaan Tintililit, Run. Tintililit. Bagus. Selamat bertugas, ya. Kang Mas. Berisik. Aja seru-seru. Kang Mas. Sorga dunia. Orang bisa dipisahkan, Kang Mas. Di antara negula kelawan panjenengan.
Ya senajan kula wonten handape pohon-pohonan kang adem hawai, nanging bawa rasa halus mengkene iki Kang Mas. Rasa seger perasaan kau lah. Memang nikmat dunia itu telung perkara, Ayu. Siji kan, loro kuwen, telu kiyen. Harun, kulae pripun Kang Mas? Aduh. Ayo, cepat. Ayo ibu jus banget. Malam. Kang Mas. Istirahat ya, baik. Ron. Baik. Bagaimana keadaan Imron? Tintililit. Aman? Damai? Sehat. Hari mau kita kontrol siralangka mendimron. Istirahat tuan. Oh iya, iya. Istirahat. Ron, siram bekalnya ngongsong temen tak siapa sih Ron? Ya maklum. Anu tuan, ya kanggo tempat peristirahatan gawe sawung meeting. Oh iya. Karena orang biasa tugas bengi ya Mron. Bisa baik wajabani Mron. Lah baik. Kita kontrol di bagian pinggir lor Mron, hati-hati ya. Matanya melek, aja ngantuk ya. Selamat bertugas, tuan. Ya, selamat jalan. Kang Mas, pripun bau Kang Mas? Penjagaan. Sing penting, Rai. Selamat. Selamat ya, Kang Mas. Kisah kita berdua hanya rumput yang bergoyang, pohon kurma kesaksian dening rembulan, ya. Sing penting kita mengharap apa Kang Den lakuaken rayi kelawan si Kakang benjang dadi suwijining insan kang utama. Mudah-mudahan Kang Mas, pun apa yang diucapaken panjenengan senajan kula bawa rasa ngrasaken bangga lan bahagia Kang Mas. Imron, Harun, Abah Imron perlu arepan ngomong kelawan saliramu. Abah saiki perlu ngomong kelawan saliramu Harun ya. Ibumu rasa sono kanggo mencurahkan rasa kasih sayang, rasa rindu marang Abah wis dicurahkan ya. Semonoga marang rayi Siti Solihah supaya bisa mawas diri lah. Artinya si Kakang iki senajan telung ulang lawase ora teka anak ingumah lagi melaksanakan tugas. Di samping iku rai kudu ngerti bahwa sambil menyelam minum air si Kakang uga sambil meletakkan nilai-nilai dasar tauhid marang Bani Israel lan Bani Kipti ya. Kelawan putramu tokoh pemuda anak ing Bani Israel si Harun. Mula saliramu kaki mulih ya. Mulih artine bobae ana suwijining apa aral melintang kang dadi sasarane si Kakang, engko si Kakang dadi sorotan kang pertama. Selamat jalan saliramu mulih, semoga saliramu anak ingumah bisa menjaga diri, menjaga kehormatan si Kakang uga menjaga kehormatan saliramu dhewe. Segala pituah atanapi amanat saking panjenengan. Mudah-mudahan kula saged menghayati lan kula lebetaken dumateng sanubar kawula. Yeah. Sumangga Kang Mas, kula badhe wangsul saking tempat pang. Selamat jalan. Ayo Kajeng. Mangga-mangga. Ayo Kajeng. Kang Mas, dah. Thank you.
Solit pirang umah Harun menyampaikan dakwah sebagian timur kaula den tugasaken dumateng panjenengan Abah sampun anglaksanakaken tugas Abah sing bijaksana Harun ya sampun ku secara pribadi apa secara pribadi secara sembunyi-sembunyi ora kena kelawan terang-terangan dakwah ora kena kelawan terang-terangan. Sebab apa? Kita mengingat kekuatan kita durung sampai bisa melihat golongan-golongan Fir'aun. Ngerti, Harun? Jadi ada sampai engko terutama dari pihak-pihak tertentu, dari pihak-pihak yang sengaja ora pro marang Rama. Iki bisa dijadikan suatu bahan. Astu. Maning ya Imron, kabar tuan Imron. Aku arep takoning sira Imron. Ya, takon apa tuan Haman? Yen murid ning alam dunya kudu priwen Imron? Ya, kudu memenuhi, mencukupi kebutuhan lahir, mencukupi kebutuhan batin. Di samping kuen juga kudu berlaku jujur ya Imron. Ya. Nah, kita arep takoning sira Imron. Aja bohong gini sira Imron ya. Pitakonan tuan Haman tek jawab kelawan sportif. Apa anane? Kejadian-kejadian mau bengita, kejadian-kejadian wingi bengita, kejadian-kejadian minggu terakhir ta? Apakah kejadian-kejadian minggu awal? Kira-kira Tuan Haman kang perlu dentapaken apa Tuan? Sajrone meneng sambil berpikir ning batin rasa lagi bengi jumai Imron. Ning sor wiwitan Kang Doyong
ana lampu kelap-kelip ke lampu ngobori apa kan Amron? Kelap-kelip. Ya maklum ketiga tuan. Iya. Maklum ketiga ake wong kerja malam nyidak bata. Oh, nyidak bata. Jadi nggak mari wong kerja Amron ya? Wong kerja nyidak bata. Iya, cepat, iya. Yaitu segurine pos insun. Arikan siapa karena maling Ron? Sing ancal ancul. Kartun layang-layangan sing damar kawong lagi apa karena Ron? Wajar tuan. Ari wong nyidak bata wis garing iku perlu disisriki, nyisriki bata. Oh, dadi wong nyisriki bata ku ancal ancul, Mron. Sebelawetan sedikit ucapan-ucapannya Tuan Haman wis arpan berfivere frikoloso arpnya rempet-rempet bahaya coba rene mani ya Mron labai Tuan jawab besing bener gak Mron aja bohong si Mron artinya Tuan takon pada waktu bengi kepira kira-kira waktu bengi Juma lamun bisalah jam 1 ayo gak jawab Bron sing sportif kah aja ke seringka-seringkune si Mron Tuan Haman ya sing kesimpulannya Tuan Haman lamun ingsun jawab apa kangarepan jeneng lakuaken marang Tuan Haman Priwen Mron, lamun kelawan kenyataan kang sebenere, apa kang den kinawuri marang tuan? Langkah-langkah apa kang perlu den lakuaken marang tuan? Gugu kenang ucap pangan di kamu Mron aku weru Mron yen siraiku berbuat mesum pada bengi Jumaah jam 1 Imron jadi sira berarti sawijining manusia kang melanggar maklumat Sri Baginda Maharad Tuhanku Piron Tuan Haman ya yeah. Lamunta Tuan Haman mengatakan aku melakukan perbuatan mesum iku satu ucapan kang cukup salah perbuatan mesum yaitu suwijine perbuatan kang den lakuaken hubungan badan antara wong lanang lan wong wadon kang dudu suami istrine aku akui bahwa apa kang den lakuaken adalah memang ingsun melakukan hubungan badan kelawan istriku Siti Solihah. Oh, baru tahu ngaku ya, Imron ngaku ya. Bagus, berarti lanang sirat jantan ya. Imron, ya, atas dasar keputusan Sri Baginda Maharad. Perbuatan Imron akan kuadukan kepada Tuhanku Piron. Tuan Haman, apa? Sedurunge Tuan Haman melakukan perbuatan laporan terhadap Baginda Firon, langkai mayatku
Buka mata Sira Imron. Ya. Wahai para laskar. Oh, jenuk. Imron rawe-rawe rantas malang-malang ngaputung Sira. Ngejak pertumpahan darah lawan aku, Haman, dan kabe para sahabat. Wahai laskar. Oh. Ajak kelayatan. Ditangkap Imron. Sumpah. Ditangkap. Harun. Maju. Lawan kemampuan Harun siap. Bantulah Harun. Imron. Ya. Ayo Sira. Niscaya tak cuotos ning kita Sira. Kitane ora apa-apa, Mron. Ya apa-apa. Ya wis apa jare sira bae, Mron. Tapi ingat, lamun senting bawa ning angin, Fir'aun ngundang ingsun, niscaya sasaran pertama kang dadi bangkit pertama Haman. Ora, Mron, aku bersumpah di hadapan Imron. Aku berjanji ora bakal laporan, Mron. Ya. Imron. Baik, mung wis waktune kita kudu laporan mengkraton ki priwen laporane kini Mron. Aman, damai, tertib, disiplin. Mantap. Jadi kita laporane aman bae Mron ya. Aman. Bahwa wong kabeh lurut ya. Lurut. Langkah wong sing berbuat ya. Langkah sing berbuat. Ya selamat tinggal Mron kita ya. Laporan mari Sri Baginda Maharaja Tuhan Gupiron. Selamat bertugas. Aduh, Gusti. Gusti Tuhan Kupiron, aku Palamarta, Perdana Menteri Haman Gusti. Pirang rekan, cuman panjenengan sampun selalu dipikiri,
bisa tunduk dumateng panjenengan sebagai pangeran. Aku pangeran ya. Kuasa Tuhan ya. Kuasa. Lasari kalah orang anak bandingan ya aku iki ya. King of King, raja sekalian raja. Balan, Balan, dibuka, dibuka, dibuka. Delengan anak kejadian apa, Balham? Dibuka, dibuka. Aja balik maning, Balham. Mangan minum dipatok kene, Balham. Balham, aja balik maning Balham dikene delengan sedina-dina apa kusing digeceki Balham dideleng diwiak, diwiak ya baginda Fir'aun sampun dados cilikeng ati silipe ing panggalih kula yakin dan percaya Tuan Fir'aun sedaya para jajaran laskar jajaran para sahabat lawan andueni rasa tanggung jawab penuh pengabdian dumateng Tuan Fir'aun anggone memisahkan antara wong wadon kalian wong lanang ananging tinggal anunggu kemawon kepripun laporan para laskar selajenge setelah melaksanakan semalam suntuk bertugas demi panjenengan konon ya Balham Panges ya. Aku tunggu aman riwen keadaan Mesir waktu saiki taat apora tugas-tugas sing aku iki ya ya Balham bener Balham aku tunggu laporan para askar lan para sahabat Gusti agung para marta Gusti Nadjala aman brene rupane gawa laporan oke aman brene. Terhormat Sri Baginda Maharat Tuhanku Fir'aun. Ya. Lapor. Bagaimana keadaan aman? Tugas sukses. Anak kejadian aman. Orang anak taat patuh atas perintah aku sebagai Tuhan rakyat negara Mesir. Tapi rakyat Mesir nurut undang-undang dari Sri Baginda Maharat diomplok-omplok wong lanang khusus lanang wong wadon khusus wadon langkah kang melanggar Tuhan ku Fir'aun sedesa mia patut nurut perintah pimpinan laporan cukup Tuhanku. Langkah sing campur wong lanang lan wong wadon mubengi. Langkah tuan. Aman langkah kejadian apa-apa ya. Aman. Para petugas kabeh dinas konsinyir semalam suntuk ya. Betul tuan. Patroli kontrol ya. Ya. Langkah sing pada balik ning umahe masing-masing langkah ya. Orang nana tuan. Nemoni keluargane langkah ya. Langkah tuan. Itu bagus. Balham. Jauh timbalan. Delengan Balham, liakan maning Balham. Laporan itu benar beli nyata beli. Delengan liakan apa kalau sudah cek isi ya. Agung empang apunten. Sesampune kula mirangaken sedaya para laskar. Laporan dumateng panjenengan. Bahwa selama semalam suntuk. Mboten wenten kejadian napa-napa. Ananging kula badhe angwiak buku takwil impian
napa inggih napa mboten sesuai lawan kenyataan. Goresan buku lembaran takwil Gusti. Menurut bahasan ingkang sampun kegores dening buku kaula, wancineng tengah wengi kelawan kesaksian sang rembulan gumilang ning cakrawala, iwal suara jangkrik kang memecah marang kesunyian alam, raweh swijining wanodya asal saking Bani Israel sengaja kangen kepengen anjang sana melawan sang suami. Saat seniku Tuan Fir'aun, terjadilah skandal sek perbuatan mesum sesuai kelawan laporan para laskar iku bohong. Setuhune wau dalu wonten satu tubuh rumah tangga kang inggih berbuat mesum bakal nitis jabang bayi kang bakal menggulingkan pemerintahan Mesir. Panggegetan dua aja gemetar maning. Bener Balham, ada sing campur wong wadon kelawan wong lanang Balham. Ya Tuhan. Di antara ne wong ndi he? Wong ndi ana beliarane? Siapa arane? Si Gagap tah, si Warut tah, si Wangsa tah, si A tah, si B, C tah, siapa? Siapa gelengan? Gelengan siapa arane Balham? Balham, Asia, Asia, ana sing campur je mubungi wong wadon. Bocah nitis jaro Balham. Pengeran apa nasib runtuhkan niki? Kongkon sabar, sabar kak, sabar. Sabar ya, sabar ya. Sabar Gusti Tuan Fir'aun. Pengeran ya, sabar ya. Pengeran. Memang bener apa ingkang dados laporan para laskar. Iku angrupakan formalitas mata-mata Tuan Fir'aun. Setuhune memang estu wau dalu terjadi skandal sek. Yanika saking Bani Israel bakal nitis jabang bayi. Tapi arane wonge ana beli ning kono arane. Maklum kula manusia biasa kang bisa aneh kepinterane terbatas mboten saged anunjuk salah seseorang. Tuhanku, aduh laporane sirai kia beli cocok diki. Hubungi je bocah nitis sing arep dadi musuh kita. Ana wong campur lanang kelawan wadon mubengi. Sira beli weruh tak kontrole priwen. Mubengi ana wong campur Tuhan. Ya. Ladana. Hei, Balham. Ya Tuhanku. Limpos pira kira-kira. Masalah ni kula mboten saged menunjukkan kepastian Tuanku. Ananging kelawan ba'as takwil impen inggih seestune bahwa bau dalu nitis saking Bani Israel. Benjang lahirin jabang bayi bakal meruntuhkan kerajaan Fir'aun. Oh, tawadun lahirin kun Balham. Menurut takwil impen, benjang lahir lanang. Lanang siar dadi musuh aku. Waman,
Aman. Ya. Aman lanang bocah siap jadi musuh aku isya. Sabarlah tuan. Lamun to iyo tepat. Ramalan Balham maklumlah tuan. Karena berjuta-juta manusia. Dasar amar murka bibi sereng amar hari. Manusia kan jalannya matu aku jadi pangeran. Aman, siap. Maklumat yang kedua pengumuman lagi ya. Sapa wong wadon sing lairaken anak lanang dipateni. Mbok bapane dibunuh. Aja na wong lairaken lanang. Ayo dikontrol maning, adakan sensus. Dicatet masing-masing rumah. Wong meteng dicatet ditulis. Wong wadon meteng dicatet ditulis. Lair lanang dipateni bocah mau. Aja sampai gede ya, wong lanang wong tuane disiksa aman. Maklumat yang kedua aku iki ya. Oh iya. Jadi perlu mengadakan sensus perbuntingan tuan. Jadi bakana wong bunting perlu dikumpulaken kono. Sawise dikumpulaken ditunggu lairane konon. Konon bener. Sawise lair lanang tawadon konon. Bakal lanang dipateni. Aja nak bocah lair lanang. Lanang pateni. Lanang pateni. Lair lanang pateni. Wadon umbar. Sebab sing arep dadi musuh lanang di konon bocah. Ya baik Tuhanku, hamba laksanakan. Sedaya undang-undang kau ikat. Dasar prabu kang amurka banget rakasa. Raka Baginda. Yo, istriku. Sampun pikiran mawon lah. Kula permios gi. Arep mendi. Kula kepengen jalan-jalan. Plesir-plesir. Nice tu. Ningin di plesir jalan-jalan ni. Dan sepinggirnya Bengawan Mir. Konon ya. Ingin buat neraka? Oh iya, aja suwe-suwe ya, aja lawas-lawas ya. Mangga kula permios badan nyamper timbul. Ayo, sering balik nene ya, aja suwe-suwe ya. Pikiran